Ngeten Mas. Saking tiang adiluwe sing mundhut niku jarine niku difitnah. Jarine mboten saking tiang Jasmi napa PN-e mriku. Nggih. Nah, niki ketangkep setunggal niku tasik diinterogasi niki rombongane sing ngambil-ngambil niku tasik dereng ketemu. Masih dalam tahap pencarian. Tapi nggak diusahakan secepatnya mak bisa Mas. Dan dulur-dulur Sing kecekel wi pelakune, Mas. nggih Mas, pelakune Mas. Niki sing sampun diambil sakral, sabuk, kurang HP kali buku materi mawon Mas. Kali harta 2 juta niku. Berarti wi sing dijupuk ternyata sakral barang malah. Nggih Mas, sakral, buku materi, uang kas 2 juta nih Mas. Mata nih. Cek wani-wani nih. Terus Mas, terus dikembangkan oleh kepolisian kira-kira wis kelacak burung pelaku sing liyane Mas. Sementara niki stase bareng Mas. Niki tase tahap interogasi secepatnya akan ya nggih ketangkep Mas. Insyaallah nggih mugi-mugi. Sakrali pun tem Mas, soalnya aku ngedule kok dereng enten info sakral temukan. Yo iki kita berbagi info Mas. Enek kurang luwih kan namanya kita di sini sharing ya. Mas Henkin pun juga nyari informasi juga pasti. Jadi gak apa-apa. Wong siji toko perguruan juga gak Mas? Niki dereng ngertos informasi ini lengkap Mas. Kulo dereng wani nyebut organisasi ini nggih. Maksudnya kuwi wong organisasi yo kudu ditokne Mas. Ngelek-ngelek organisasi wi. Nggih. Niki jawane ngeten Mas, lek saking pertemuan ndek wau tengah diluwih niku sampun ngomong-ngomongan lek tiange niku kan ngirimi fotone mawon sedayanipun mengke kalih tiang Gasmine digoleki. Lek sampun kecekel badhe dikapakne apa mawon oknum niku nggih monggo ngoten lho Mas. Napa ditokne saking organisasi niku napa nggih monggo ngoten Mas, bebas. Oh berarti malah dari pengurus malah pun wonten mediasi kali pengurus organisasi sing bersangkutan ya Mas. Sampun ndek wau sampun koordinasi saking ketua cabangnya. Nggih ngoten Mas. Hasil diskusi ini mengke lek sampun ketemu badhe dikapakne mawon niku monggo kalih organisasi PSHT niku Mas. Siap. Berarti kan secara organisasi udah nggak ada, maksudnya nggak ada kaya ya intinya saling serang antar organisasi. Berarti ki murni bareng-bareng golek oknume Mas ya. Nggih Mas, bareng-bareng niku. Jadi bekerja sama gitu Mas. Makanya kok ndelok prosesi video pencidukan sing salah siji ketemu kuwi kok mulus men ya Mas ya. Minimal di sangoni kopi gregeten. Lek niku asline nggih pun disangoni mesine Mas kalih tiang-tiang niku. Cuma radio pas. Nggih, ngoten di pas-pas ngoten. Tapi gung oleh kabar Mas, maksudnya latar belakang yang apa? Yang melatar belakangi tindakan mereka ki apa alasannya Mas? Lek niku kula dereng entuk informasine Mas lek niku. Sementara niku masih tahap pencarian. Tapi sekarang kondisi gimana Mas di TKP? Janjinya berapa lama dari pihak berwajib maksudnya Mas? Kalau niku kula dereng enten informasi Mas, kula dereng ngertos lek niku. Siap. Nek mau nek sing komen jalur masuk kota Kediri di Tapal Kuda Mas. Ini berarti bledos Mas bengi iki Mas. Nggih, dek wau dalu Mas. Dek wau jam 8 sampai jam pinten wau. Jam 10-an gitu Mas. Jembatan JWK Mojo niku enten nggih ngoten niku. Pertemuane Gasmi. Iki sampean dapat informasi apa sampean juga di TKP Mas? Kulo ndek wau teng TKP Mas. Oh, sampean asli kulo dapat informasi teng rencang-rencang. Sampean asli Kediri ya? Nggih, kulo Kediri Mas.
siap siap